Amma ba'du, para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Al-Hidayah griya Taman Asri ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih terakhir kalau ingin nerangaken mubtilatut tayammumi salasah, yang membatalkan tayammum itu ada 3. Sakmangke faslun alladzi yatahuru minan najasati salasatun. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki kuwana fasal suwiji. Alladzi utawi barang yatahuru kang bisa suci. Apa alladzi padahal barang niku wau minan najasati kang saking pira-pira benda najis. Benda niku terkait najis itu ada 2. Ada yang asalnya memang najis, asline pancen najis, dan ini menjadi sumber kenajisan. Niki jenenge barang najis. Ada lagi benda itu asalnya suci, kados baju, lantai, meja, niku asline suci, tapi polahe ketemplekan najis, kecipratan najis, akhirnya benda suci itu turut menjadi najis. Lah, turut menjadi najis niku jenenge mutanajis. Jadi ada 2 istilah dalam fikih. Nek dalam bahasa Indonesia ya onoe najis ngoten mawon. Tidak dikenal istilah mutanajis. Jadi ada 2. Najis niku sing asal, mutanajis niku benda suci yang terkena najis. Lah, yang mutanajis itu yang bisa suci kalau disucikan, tapi yang najis itu pada dasarnya tidak bisa menjadi suci. Air seni, kotoran, tinja niku lho, niku selamanya ndak bisa suci. Dimodif koyok napa mawon, diotak-atik model koyok napa mawon ya tetap najis. Dipegaring ya tetap najis, di model nopo mawon najis, karena itu benda najis. Beda kalau mutanajis, baju yang tadinya suci terus kecipratan pipis menjadi mutanajis namanya. Lah niku bisa suci, tinggal najisnya dihilangkan bau, warna, rasa. Kalau sudah hilang tinggal dibasuh, digerojok, biar pun suci. Niku mutanajis. Lah niki sing dibahas najis, bukan bahas mutanajis. Nanti mutanajis ada sendiri. Pun niku ada 3 yang pengecualian dia bisa berubah menjadi suci padahal najis. Mboten mutanajis lho nggih. Najis tapi dia bisa berubah menjadi suci karena wis malih rupa, istilahnya istihalah, berubah bentuk. Nah, karena perubahan bentuk itulah maka dia tidak lagi diidentifikasi sebagai benda najis. Karena sekarang sudah tidak sama dengan kemarin. Cara menungso ngonten wis tobat, sudah berubah. Kemarin elek, saiki apik. Kemarin ahli maksiat, saiki ahli taat. Kemarin pelit, sekarang dermawan. Menungso iso berubah. Ojo menungso wong benda najis mawon, nyoto-nyoto najis niki, mboten mutanajis. Itu saja bisa berubah. Napa malih menungso sing duwe akal, nggih mesti iso berubah. Lah niki ana 3 iku salah satun telu. Yang pertama al-khamru, khomer. Khomer niku minuman yang memabukkan.
Nek cara madzhab Syafi'i terserah dari sumber asal buah atau apa saja. Sing penting sifate iku memabukkan, yaiku khomer. Kalau dulu rata-rata bentuke niku cairan. Nek sak mangke ya iso serbuk, iso pil, segala sesuatu yang memabukkan, kullu muskirin haram. Dan bendanya menjadi najis. Nek asline pancen memabukkan. Pun niku khomer najis. Najis niku ya nopo? Kalau kita sentuh tangan niki menyentuh khomer, minuman keras, utawa nek sak mangke sabu-sabu, salat ngesak sabu-sabu, najis niku. Niku memabukkan, barang eleke nemen lah. Nggih, diarani najis niku soalnya khomer niku eleke nemen. Eleke nemen napa? Ngerusak akal sebagai aset utama manusia. Sehingga harus dijauhi betul. Najis niku kan dihindari, dijauhi. Salat ngesak sabu-sabu, ngesak pil koplo mboten sah. Sebab niku termasuk barang sing memabukkan. Niku kias zaman sak mangke ngonten. Nggih asline narkoba mboten enten nang ngene Quran. Dan khomer itu dulu benda cair. Tapi ulama sepakat nek iku kias sama. Jadi nek ana sing ngarani enggak seje iku duduk khomer, wong khomer biyen niku minuman. Lah iki rupa serbuk, rupa pil. Ya jelas beda lho. Mboten paham sing dimaksudna para ulama di dalam kias niku. Nek cair kali serbuk ya jelas beda, tapi sifat sama-sama memabukkan itu ndak bisa dihilangkan. Yaiku sing nggarai padha. Lah niku iso berubah menjadi suci idza takhallalat nalikane dadi cukak. Dalam proses fermentasi selanjutnya teko persane anggur utawa teko ketan utawa teko nopo lah nggih, bahkan teko kurma sekalipun nek dengan proses tertentu niku iso nggarai mendem, nggih niku haram, nggih niku najis. Tapi ketika proses itu berjalan alami lalu berubah, yang tadinya khomer memabukkan sekarang tidak lagi berupa khomer, sekarang menjadi cukak. Cukak niku yo kecut ngonten mawon, tapi tidak lagi memabukkan karena sudah berubah bentuk, bahkan berubah rasa, berubah sifatnya, tidak lagi memabukkan. Cukak niki hukume wis boten najis. Niki bukan berarti semua cukak niku teko khomer lho, nggih pun salah paham. Tapi khomer niku minuman yang memabukkan itu kalau dibiarkan dalam proses alaminya itu suatu ketika iso ana sing sampai berubah jadi kecut, niku sing dimaksud cukak, dan tidak lagi memabukkan sehingga sudah istihalah, sudah berubah bentuk, berubah sifat, berupa wujud. Wujudnya memang memabukkan, sekarang tidak lagi memabukkan. Ngonten niku sudah berubah pula yang tadinya najis menjadi suci. Menungso lak nggih ngonten. Wingi jahat saiki apik, wingi maksiat saiki taat, nggih berubah. Wingi elek nggih saiki dihukumi apik. Wong berubah kok. Tapi berubah dadi cukak niku enten syarate, binafsiha kelawan awak dhewene khomer, bukan karena dimasukkan benda yang lain, dicampur nopo utawa diudek-udek. Jadi betul-betul alami. Nek ana campur tangane menungso ya mboten berubah secara alami, bukan itu yang dimaksud. Khusus untuk khomer nggih, khusus untuk khomer. Nanti yang kedua mboten, harus dengan campur tangan manusia. Nek niki ndak boleh ada campur tangan manusia, sebab niki coro najis, coro elek ngonten nemen. Sehingga nek ana campur tangane menungso
Sifat najise sing nemen niku ndak ilang. Harus berubahnya itu alami, murni, binafsiha, kelawan awak dhewene khamar. Pun. Yang kedua, wajildul maitati lan kulite batang bangkai. Karena kulit itu berpengaruh dengan penyembelihannya niku. Nek disembelih kelawan bener dan hewannya itu adalah hewan yang halal dimakan, maka itu suci kulitnya itu. Tapi nek disembelih dengan cara yang tidak benar, mboten memenuhi syarat, meskipun hewannya itu bisa dimakan, wedhus, tapi sing nyembelih duduk wong Islam dan bukan orang ahli kitab. Misalnya penyembah api, penyembah berhala, melok mbeleh kambing, hasil sembelihannya niku najis walaupun sudah disembelih dengan cara yang benar. Sebab syaratnya orang yang menyembelih harus Islam atau ahli kitab dengan menyebut nama Allah niku tidak terpenuhi. Nek wong Islam menyebut nama Allah atau tidak menyebut nama Allah dalam madzhab Syafi'i halal walaupun sengaja mbeleh gak adik bismillah. Bismillah niku dalam madzhab Syafi'i sunnah, nek madzhab lintune wajib. Nek madzhab Syafi'i maca bismillah niku sunnah. Jadi nek mbeleh kok lali utawa sengaja, asalkan tidak diniatkan kepada selain Allah. Sebab wong Islam niku kapan mbeleh ya krana Allah, wong wis asyhadu alla ilaha illallah kok. Wis cukup. Jadi hewane niku asline halal dipangan tapi mbelene ndak memenuhi syarat, itu juga menjadi bangkai. Atau hewannya itu haram dimakan, nopo malih dibeleh secara bener utawa tambah belehan carane gak bener, nggih najis, menjadi bangkai. Semuanya, gak cuma kulite tok. Lah niki sing dibahas kulite. Jadi niku yang harus dicatat. Kapan kulit niku dikatakan sebagai bangkai? Yaitu ketika kulit itu satu, berasal dari hewan yang tidak halal dimakan. Wis niku diapa-apakno nek mati, baik disembelih dengan benar atau tidak benar, mati dengan sendirinya, apalagi niku bangkai semua. Nek wis mati nggih, bangkai semua. Nek sik urip nggih mboten, kecuali asu karo babi, celeng niku. Hewan niku nek sik urip mboten enten istilahe najis. Hewannya lho nggih. Ula, kucing niku dipangan haram. Tapi jenengan jempok mboten najis selama masih hidup. Tapi nek wis mati otomatis dadi bangkai karena niku haram dipangan. Lho wis dibeleh dengan benar, masih dibeleh dengan benar, wong barang haram mati najis. Yang kedua, yang dinamakan bangkai atau kulit yang najis itu kalau berasal dari hewan yang sebenarnya halal dimakan, tapi matinya itu tidak melalui penyembelihan yang benar. Paham nggih? Matinya itu tidak melalui penyembelihan yang benar, baik terkait orang yang menyembelih atau terkait cara menyembelih atau terkait tujuan menyembelih. Cara nyembelih niku misalnya dadak nyembelih niku urat makanan kerongkongan kali urat pernafasan tenggorokan niki mboten putus, dua-duanya atau salah satu. Walaupun sing mbeleh wong Islam mati karena kehabisan darah, tapi saluran makannya sik gandeng, sik sambung, belum putus, nggih najis niku, haram, menjadi bangkai karena tidak memenuhi syarat penyembelihan. Kalau yang penyembah api, penyembah berhala tadi syarat orang yang menyembelih. Ada lagi syarat tujuan menyembelih itu ya lillahi ta'ala niku. Nek ditujokno gawe setan, gawe jin, nah ngoten niku nggih dadi haram. Pun
Wajildul maitati lan kulite batang najis, tapi niku isok berubah menjadi suci. Nggih, mulane ana dompet teko kulite ula, teko sepatu kulit buaya. Niku barang najis niku asline. Wong napa hewan haram dipangan kok. Tapi kulitnya bisa disamak, kecuali kulite loro niki gak iso nggih. Asu kali celeng utawa babi niku ndak bisa disamak. Nggih, niku ndak bisa disamak niku. Uripe najis, matine ya najis, kulite meskipun disamak tetap najis. Tapi nek selain dua itu, walaupun asale hewan haram utawa asale hewan halal tapi sudah menjadi bangkai najis, tapi khusus kulitnya mboten dagingnya nggih. Sebab niki bukan untuk dimakan loh niki nggih. Niki bukan untuk dimakan. Ketika disentuh, ketika dipakai niki lho. Sebab niki wis berubah bentuk. Yang tadinya kulit itu menjadi bagian dari hewan daging, tapi sak mangke niku seperti kain. Yang tadinya kulit itu seperti daging, maksudnya ya iso dipangan, iso dimasak. Tapi sak mangke tidak untuk difungsikan untuk dimakan, tapi difungsikan sebagai baju seperti kain. Lah niki berubah fungsi, berubah bentuk sehingga menjadi suci kalau melalui proses idza dubigho. Nalikane disamak apa kulit bangkai niku wau. Nek mboten kulite bangkai masih mboten disamak nggih suci. Kulite wedhus sing mari disembelih bener ngoten niku kulite niki mboten najis selama durung bosok. Mulane supaya gak bosok disamak sehingga sucine niku awet. Nek bosok nggih najis, wong bosok niku menjijikkan. Nggih, menjadi seperti bangkai. Walaupun asale mang kulite suci, pola wedhuse wis disembelih bener, tapi nek bosok nggih najis. Mosok Islam kate ngarani barang bosok mboten najis. Wong najis niku secara bahasa sesuatu yang menjijikkan secara bahasa. Meskipun tidak semua yang menjijikkan niku najis. Contohnya umbel. Umbel niku njijikna napa mboten? Tapi umbel niku napa bahasa Indonesia umbel niku? Ingus, mboten najis. Termasuk air liur manusia lho nggih. Manusia nek air liure anjing utawa air liure nggih anjing niku, anjing babi niku air liure najis. Tapi nek air liure kucing suci. Pokok kucingnya sik urip. Kulit yang disamak itu menjadi suci karena kalau sudah disamak sudah tidak bisa membusuk. Nah, tas niki kulit niki masih kudanan mboten bosok karena sudah disamak. Nyamak niku dihilangkan dagingnya, dihilangkan darahnya, dihilangkan gaje, kotoran-kotoran yang melekat pada kulit niku harus hilang. Jadi betul-betul murni kari kulit tok. Mari ngonten baru dijemur, bahkan ditambahi obat supaya betul-betul nanti mboten busuk. Cara suket ngonten dikai obat cek gak iso tumbuh suket baru malih ngonten niku nggih. Nah niki nanggone kulit, sehingga kulit niki cara bakteri-bakterine wis mboten saged tumbuh. Sehingga dia tidak lagi seperti hewan, tapi dia seperti kain. Fungsine niku wis koyok kain. Kain niku kan mboten iso busuk. Nah niki kulit dirubah istihalah, berubah bentuk menjadi seperti selembar bahan kain. Akhirnya nggih kali dipola iso digawe jaket, iso digawe sepatu, iso digawe tas. Niku kulite napa mawon kecuali kulite asu, anjing kali babi celeng niku mboten saged nek niku nggih. Mboten saged kulite babi disamak ya tetep najis. Niku saking eleke najise asu kali babi niku. Jenenge najis mughal ladhah, super berat pun. Jadi ketika disamak kulit itu sudah menjadi suci. Kanjeng Nabi nate kali sahabat ketika berjalan melihat ada bangkai.
Gak sampean jupuk kulite. Lumayan loh kena digawe, kena dimanfaatno. Lho niku kan batang najis Kanjeng Nabi. Sing bangkai iku hewane. Kulite nek disamak iku suci. Nah niki sing diambil niki. Selain anjing dan babi celeng wau nggih niku kudu diingat-ingat. Yang ketiga, wa ma sara hayawanan. Wa malan barang sara kang dadi apa ma asale najis, misale bangkai. Dadak bangkai itu berubah menjadi hewan. Artinya tumbuh di dalamnya itu hewan belatung. Lah niki contoh menjijikkan tapi mboten najis juga. Tapi nggih tetap haram. Kudu diingat niku. Suci itu belum tentu halal dimakan. Tapi nek najis pasti haram dimakan. Semua benda najis tidak ada yang halal dimakan. Tapi kalau suci, benda suci itu ada dua. Ada yang suci halal dimakan, ada yang suci tapi haram dimakan. Nggih, kucing wau niku suci, jenengan gendong kucing, jenengan salat di napa dipencloki kucing pas longgo dadak kucinge nduk pangkuan ngenten. Suci. Mboten batal salate tegese nggih. Lho niku kan mboten dicawiki nggih, ngoten niku makfu, mosok kucing ana dicawiki barang. Sing penting mboten ketinggal najise. Tapi nek ketok najise terus nemplek ten baju salat, ketok ana pipise lho, kok boleh pesing. Nah nek niku najis, pesinge sing nggarai najis, kucinge mboten. Sebab niku hewan suci. Tapi tetap haram dipangan. Pun niki asale najis tapi terus muncul dadi hewan. Nggih blatung niku. Blatung niku najise polahe nemplek bangkai. Tapi begitu diumbah hewan niku nek sik urip niku mesti suci kecuali loro wau niku. Sehingga belatung pun niku suci. Belatunge lho nggih. Tapi karena belatung itu nempel di bangkai niku jenenge mutanajis, ya. Tapi belatungnya sendiri suci. Cuma karena dia nempel di bangkai, padahal bangkai itu najis, belatung nempel bangkai atau hidup di dalam bangkai, dia statusnya mutanajis. Mutanajis bisa disucikan, carane dibasuh. Niki ngomongno suci kali mutanajis kali najis. Bukan ngomongno dipangan utawa mboten dipangan nggih. Pun dicampur-campur kok bingungi. Mosok ngono kok suci? Lho, bayangane dipangan. Nggih mesti jijik. Tapi nek sekedar disentuh secara bahasa menjijikkan. Sami kali ingus wau niku. Umbel, air liur, idu. Niku secara bahasa menjijikkan bisa termasuk najis, tapi secara syariat itu tidak termasuk benda yang dihukumi najis. Nggih. Nah niku kudu dong ten mriku harus paham niku. Nek mboten bingung awak dhewe niki campur-campur. Najis iku menjijikkan. Loh, niku istilah bahasa. Bukan istilah syariat, bukan istilah fikih. Niku lughah menurut bahasa Arab, segala yang menjijikkan itu namanya najis. Tapi kita tidak berbicara bahasa saja, kita berbicara tentang hukum, fikih, syariat. Nah, niku ngoten. Pokok wong mboten ngaji fikih niku mesti campur-campur nggih. Pemahamane niku campur-campur. Nek mboten ngaji fikih mesti niku. Sebab dheweke cuma ngandalno akal tok. Padahal nek ngandalno akal niku rusak. Ketok bener tapi keliru. Contoh nggih, uang nek gawe sepatu tentara niku oleh ngusap, mboten usah dicoplok sepatune. Nek wudu niku kena diusap. Tapi sing diusap niku lho, cuma bagian atasnya saja. Padahal sepatu niki sing dienggo niku nisore karo jerone. Tapi apa sing diusap kok cuma
ndukure kanan kirine. Nisor niki mboten, telapak kaki niki mboten diusap. Bagian dalam sepatu juga tidak diusap. Padahal niku sing digawe. Itu yang difungsikan. Contoh malih ngentut niku hadas. Padahal sing ngentut bokonge. Tapi apa nek wudu kok sing dibasuh wajahe, tangane, kepalae diusap, kakine dibasuh. Padahal gak melok-melok. Napa salahe wajah? Wong sing ngentut bokonge niku. Napa salahe tangan? Napa salahe kepala? Napa salahe kaki? Nek gawe nalar kok mboten cukup. Nah niku kadang ngerasa iso fikih tapi ternyata cuma akal-akalan mawon. Nah niku kok kaidah-kaidah pakem-pakeme niki mboten pas, wis mesti keliru. Nah niku sing garai geger viral terus mboten bener niku nggih polahe otak-atik akal niku wau. Otak-atik akal niku wau. Engko mesti dadi fatwa sing nyeleneh, menyesatkan. Hadi ngonten. Mubalek niku nek mboten paham fikih wis gak usah bahas fikih, mboten usah bahas halal haram, najis mboten najis, wis bahas akhlak mawon, bahas nilai-nilai kebaikan saja. Biarkan para fuqaha, orang-orang yang ahli fikih saja. Cekak masyarakat niki cekak bingung karo keterangan-keterangan teko wong sing mboten ahline niku nggih. Lho jarine iko, lah sing ngomong sapa? Teko ndi? Keterangan dari mana? Niku sing garai kacau, bingungi wong niku bukan ahlinya, dia tetap memaksakan diri untuk bicara di situ. Niku ruwet, garai ruwet nggih. Tapi nggih kita ndak bisa mencegah ngoten niku. Wong niku wis kadung ngomong niku angel mengendalikan niku. Nah niku kula beruntung enten rekaman-rekaman ngenten iki beruntung sebab saya sendiri bisa evaluasi. Nggih. Kula simpen nduk ngene Telegram, kula simpen nduk WA grup ngeja ngaji niku kula simpen nduk YouTube. Niku sadurunge kula upload nggih saya bisa mengedit. Niku mawon kok nek sik ana gak benere, nek parah nggih kula hapus. Karena untuk evaluasi. Nggih. Nek mboten kita ndak bisa belajar dari kesalahan diri kita sendiri. Engko ngerasa bener terus menungso niku akhire. Lah nek ngerasa bener terus niku tambah suwe tambah ndadi. Mboten tambah mari tapi tambah ndadi. Walae ndak pernah hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Niku semakin menjadi-jadi. Nah niku penting, evaluasi niku penting. Nggih. Nah, adanya dokumentasi itu memudahkan kita untuk evaluasi. Sebab nek mari ngomong ngeling-eling malih apa sing diomong niku kadang ana sing keliwatan. Tapi nek melalui rekaman niku foto kabeh lho ya keliru. Sing sering keliru ngenten iki, jenengan kudu iso mengambil kesimpulan secara benar mandiri. Kadang kula ngomong niku maksud kula niku najis, tapi kadang lesan niku keperucut nambahi tidak. Kalimat tidak niku ketokane sak kelebat wet. Tapi nek sing krungu lho, mosok tidak najis. Lah niku berarti lesan kula niku keliru nambahi tidak. Jenengan pasti semerap teko alure pembicaraan niku lho nggih. Teko alure pembicaraan niku jenengan semerap. Niku sing sering kula edit nek waktu kula ngerungokno malih. Lho, kok lambeku muni tidak. Wong wis keterangane nduk awal iku bener. Lah kok ana kalimat tidak. Atau sebaliknya, kudune ana tidak, dadak kalimat tidak niku lali jenenge lesan nggih. Tidak disebut. Niki bedoe bahasa verbal ucapan dengan bahasa tulisan. Nek bahasa tulisan niku iso dikoreksi. Sadurunge diwaca wong niku iso dikoreksi. Tapi nek bahasa lesan niku ya napa ngoreksine niku wis langsung metu ae. Lah kadang-kadang sing metu niki tanpa disadari karena akal niki sibuk konsentrasi kepada materi apa yang disampaikan, ternyata yang sudah berlalu dari ucapan niku ana sing keliru mboten disadari.
Nah niku sing sering kula nemokno nek lho iki kok kurang tidak iki. Oh iki malah kakean iki kok ana tidak. Itu juga terjadi nanggone percetakan biasane. Nulis niku la ya juzu, lae ilang. Dadi ya juzu. Sing terkenal niku pendapate Yai Khalil Bangkalan. Yai Khalil niku nggak ada ringkasan kitab fikih. Niku waktu nerangno zakat nggawe dhuwit sing kudune niku la ya juzu. Kitabe Yai Khalil Bangkalan niku muni ya juzu. Padahal mazhab Syafi'i secara seluruhnya tanpa khilaf niku tidak membolehkan zakat fitrah dengan uang. Jadi zakat fitrah niku nek karo dhuwit, akate niku nang panitia ngenten. Pak panitia, ini uang saya, tolong panjenengan belikan beras. Nanti kalau sudah dapat beras, itulah sebagai zakat fitrah saya. Jadi zakat fitrahnya tetap beras, cuma njaluk tolong nang panitia. Kadang panitia cek gak repot disediani beras, pun niki mawon jenengan tuku. Nggih, pun sampean tuku ten mriki mawon. Jadi niku untuk memudahkan sebab uang niku kadang-kadang nopo malih lare sekolah. Lare sekolah niku nek nggawa beras teko oma, arek SD brodol nduk dalan, untuk sekolahan kari kreseke tok. Mulane guru-guru njaluki dhuwit. Nanti akate ngonten. Bukan zakat pakai uang. Bukan zakat fitrah pakai uang, tapi niku taukil, minta tolong supaya uang yang dibawa ini dibelikan beras. Mangking nyerahnoe tetep beras. Jadi zakat niku enten dhewe-dhewe, ana zakat sing rupa dhuwit, zakat mal. Rupa harta yang lain. Ada yang harus berupa makanan pokok. Zakat fitrah niku harus berupa makanan pokok. Karena yang mau dizakati itu badan. Badan ndak mungkin dicuil, ya gantine makanan yang menjadi asupan pokok badan. Pun niku ngoten. Nah niku kadang-kadang ada yang tersisip sebuah kata yang tidak saya sengaja, dan itu baru saya sadari ketika melihat rekaman ngenten iki. Nggih, niku baru lho ya keliru iki. Nah, waktu upload mesti kula hapus. Niku untunge kula menten niku, untunge ana dokumentasi. Waktu ngupload pasti saya hapus. Lho, keliru iku. Kok ngono? Keliru. Kula potong, sret ngoten. Dadi jenengan nek nonton uploadane niku wis bener. Nggih. Tapi nek pas ngaji live ngenten iki, mulane kula mboten wani live niku. Sebab nek live niku engko gak ono nek sik nduk jero ruangan niki suasananya beda. Ngaji melok teko ketemu satu majelis dengan ngaji sing sifatnya ngerungokno teko speaker nduk ndukur niku, atau bahkan teko rekaman nduk ngene media sosial niku. Niku cara mendengarkannya sudah berbeda. Memahaminya bisa lebih mudah salah paham. Nah niku mulane ya kudu dibenerno. Nek ana sing keliru kudu dibenerno. Niku termasuk bersyukur kita. Pun niki benjing tentang najis, mughalladah, mukhaffafah, mutawassithah. Wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah.